Sing sebelah kono, sebelah kiri. Mriki, napa? Mriki ayang-ayang mriki napa? Napa? Ayang beb. Ayang beb. Sing kanan nek. Mari yo Pak terus saya ndak di. Sing kene. Tawani iso-iso apa jale? Meni yo. Piye kan? Kabeh padha ayak. Lah iki nyelon teh barang iki sik. Mbak e nyauri anyang-anyangan. Lah aku iki. Mbak sing jaket ireng lho. Aduh, lah sing anyang-anyangan sapa sih? Ya, iki oke. Tarik. Mas Eleng. Tari budaya. Manisku satu lo ngagung ada di Rompi tentunya beberapa hari ini. Dan juga ada Mas Bandi Pak Pirun, terima kasih. Koncon jaraan hadir. Mas Grian Diong. Kancane ya dikirim loh. Pedang rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawa aku kowe lapo katresnan kang terus kaceluk ojo seleh katresnan pancen
terima kasih matur suwun. Oke. Ini ada ayang-ayang